piye ra? Nek tokone rokok. Lah, Mak, kan tukune sitok kaya piye, Mak? Ora urusan. Wong kowe pe utang kowe sing utang. Sih, gak sanggup mancing ya. Langka. Bukan beli karena aja habis sitok ya. Masa rokok semene mau lanjut mau konang anjing. Jadi ya. Iya. ya wis market lah. Stok ya angel mah. Toko maning sih mah. Hah? Masa stok aja kiye. Market tuh market wis lah. Uh-oh. Amel. Apa nak makan di situ ya? Mama hati-hati namanya. Nih Salim, tengah nih, men papa oleh ake ya. Oke, mama sing paling ayu dewek nanya. Ojo nesunan ya. Ya, tamat urusan daster top. Oke. Ya. Assalamualaikum. Ya, walaupun lanang enyong bisa nemu mancing dong, tapi yo aku tetep sayang karo kae, tetep tak tungane Pak. Muga-muga Bapak bisa dadi YouTuber mancing sing sukses. Amin, amin. Urip kok enak teman ya Allah. Awak sehat, bojok montok, duit akeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang Parah. Tumben ke? anu Mas, no. Kenapa? Tentu rahat. Nah, baik. Wis nang kene nang jabak mbok kanan awak. Jago. Primen apa? Anu Mas. No. Curhat sampean. Curhat apa? Kayak primen sih bojone nyong kok bengi mancing awan turu. Rokok duit ora duwe, kopi ya langka. Niki pengen utang. Aku tak ngomong kawit biyen. Loro lanangku ya cret. Nyong ki. Wow. Iya ya Mas. Duit ya akeh, kendelang kerjane nyong. Bos ke nyong. Gue apa? Angger urip karo nyong tak penak. Primen ya. Iya lanjut Mas. apa? Cuman iya nyong wis aduh sayang wis cinta banget karo kae senajan
kayak aku seneng gempa mati, cinta mati banget. Kae wajah ganteng ora gawe weteng wareg. Iya sih. Coba ngger karo nyong. Gue duit nyong akeh, terus dirimu gue mbiyen pilih aku. Ya permen maning Mas ya. Kayak kiye para selingkuh bae karo nyong. Ya. Melas nyong deleng kowe. Lah nyong wedi. Ora usah wedi-wedi ke raibe kok masa bedakan rampul. Angger nyong nganggo kae skincare sing larang sing penting wis lah. Ya, memekatan putih. Ora men. Aku tak cinta mati mbiyen karo kowe. Iya sih, kan nyong melas nemen kalau kae. Angel, wis karo aku bae. Kok lanangmu mancing wis. Janjian nang endi? Ya lah mau wedi Mas. Wedi. Wis kayak bae. Ya, karo nyong bae. Ya. Wis gampang kotak transfer. Pirang duit pirang juta njaluke. Ada Mas. Deh. Daripada kowe karo kowe bojomu mancing terus. Engko anggar kowe dipangani iwak tetok terus. Ih, ke kulitmu ora glowing bersisik ngerti. Ndek ora. Ya. Lah, Jan. Wis jo. Ya. Sing penting lanangmu ora ngerti lah. Wis melas nyong asli cinta mati karo kowe yakin. Ya pora. Temenan. Aduh. Aku cinta mati lu sama. Wis ngesuk malam iku janjian kan nang jembatan. Kan perkuburan sepi ya. Bandel nemen sih dadi wong kok diajak seneng ora gelem. Duit ke nyong akeh. Ya wis karepmu langer blangsak wis lah. Mas minta balik ya Mas. Mana merah dus, mana merah. Dasar wadon goblok, mendingan urip kelaparan gue daripada karo nyong. Mana pangan iwak botok kowe. Nyapa bersisik kulitnya. Karo nyong tak glowing goblok. Yes. Kosong sampai jalan kading kono. Ambil rekaman kono kamera om. Kono. Assalamualaikum. Minta. Waalaikumsalam. Sampai melakukan kono. Kok assalamualaikum kene. Kasih apa-apa om? Kading kono. Kok assalamualaikum. Ambil gambarnya. Waalaikumsalam. Gue ceritanya yang mandan seneng juga anak gue. Yap. Hop. Ganti posisi kamera. Aku fokus tarik aku ngajak selingkuh. Capek kan kamera. Iya, habis kok. Tadi ngene om kececekan nyong. Wiro lu, teng. Asar, waduh goblok. Lanang astagfirullahaladzim. Kaget, Yong. Sebenarnya apa? Aduh.